kepatian saiki ayo budalke tumuju oleh Tuban. Isto akan jauh.
Waduh. Pacare malah 50. Hei, hei. Jago, jago. Kuawon kowe. Ku nyelep buanten gua. Sing ngawuri sapa? Kowe. Ora iso. Lega kowe. Kancane gemuk gua. Sing gua sapa? Kowe. Kowe dimancal. Kowe dimancal. Hei. Hei. Jiro Lupatmo. Apa? Sing mancal sapa? Aku. Piye ngatur? Mari ora. Ojo kakedo. Ojo wedi. Wani aku. Ora wani. Wani. Mundur. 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 Kowe lho. Sapa? Kowe sing mundur. Mundur. Malah tiba iki. Mojo-mojo iku kono lho. Ukuran lho. Kono karepan. Ukuran. Wah! Wah! Eh. Eh. Rasane. Dene. Terbang lho. Miber. Miber. Kaya apa? Kaya manuk. Manuk apa? Manuk blekok. Milih manuk blekok. Lha apa? Manuk ya sing gede. Gagak, garuda. Blekok. Ora apa-apa. Iki ape opo? Pemancal musuhe. Sopo sapa? Ape mancal musuhe aku. Sing kok pancal angin. Ono tiba nodang. Oleh tiba. Lagi maju. Tak maju aku. Ayo ngono nantang. Hei. Maju kowe. Apa? Kowe. Anakku. Yo. Kowe dhewe ra ngatasi. Karepmu. Karo kancame iki lho.
kathok. Niki tak nggo. Kathokku, kathok. Yo, sing rasa apa? Ora gowo ngono kok. Liyane. Kabeh kabeh. Rupane. Beda. Sing rupane. Sing kandhen lho. Lah beda mbok jaluk lho. Coklat ten pemirsa. Woi. Kenapa? Rupane apa? Kathok wah. Lho, kok. Kathokku. Sing gowe sapa? Kowe iki mesti. Coklat Mas, coklat. Jangan ngawur. Hei, wis karo. Asete. Coklat. Hei, kowe golek warna coklat. Yo. Niki warnane coklat. Coklat, kathok. Iku kulit iku. Kulit ya. Hei, iki toking. Toking. Kathokku mau gorene wegah. Hei, kathokku. Halo, cepet dhewe. Gin sikena gin. Iki kok sor. Kathok sapa? Kathokku. Lah yo cepet wong. Lu bolo apa ora? Cepet dhewe. Hei. Lokasi.
duwe aji ya jan. Kau mlebu ora pawan kene ae. Apa? Bedel basah. Aduh, apa? Orang muni. Aduh. Apa? Bedil. Aku bukan bedil. Iya, ya. Orang nek ngono gak? Orang Isa mana? Oke. Oke. Aduh. Aduh gini. Perkenalan aku gini. Aduh.
tidak. Ayo, Beredekin. Halo. Dino. Kowe. Waduh.